Demikian tadi sudah kita ikuti bersama pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang dilanjut dengan pembacaan sholawat Nabi. Semoga apa yang sudah dibaca oleh Ustadz Salimul Fikri selalu memberkahi kedua mempelai khususnya dan pada kita semuanya. Amin. Terlebih dahulu salam hormat kami dan nyuwun sewu, karena pakai masker jadi mohon maaf nggak bisa bersapa Gus Bapak Kiai Haji Makhrus Munir. Beliau salah satu juga guru besar saya yang menjadikan saya bisa seperti ini. Selamat datang di Sugeng Rawu Gus. Bapak dan Ibu hadirin para tamu berbahagia, kita melangkah pada acara berikutnya berupa sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama merupakan sambutan penyerahan mempelai putra yang akan disampaikan oleh beliau terhormat Bapak Kiai Haji Makhrus Munir. Kepada beliau tempat dan waktu disilakan, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'dah, hadratil kiram, para alim, para kiai, khususipun panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Mahmudi Ambar ingkang tansah kita mulyakaken, Ustadz Badrul Tamam, ugi ustadz-ustadz ingkang lintu ingkang kawula mulyakaken, mboten kesupen para bapak hadirin tamu undangan sedaya kemawon ingkang sami hadir nyaksikaken resepsi pernikahan anak kula Niam Karim kaliyan Mawaddatur Rahmah, dan yang paling utama nggih Bapak Ahmadi sekeluarga selaku sohibul walimah, ugi putra putrine Niam kaliyan Irah yang sudah barang tentu seneng. Para hadirin ingkang kawula mulyakaken, kula untuk yang sekesian kalinya nggih mewakili anak kula Niam badhe matur dateng Pak Ahmadi. Pertama Pak Ahmadi, kula mewakili Pak Adnan sekalian kalian Ibu Khalifah ngaturaken matur sembah nuwun sak kathah-kathahe dumateng panjenengan sekeluarga ingkang sampun sami hormat dateng rombongan kula selaku pengantar mempelai putra saking Sitarda. Kaping kalih nyun ngapunten Pak Ahmadi bilih anggenipun tiang Sitarda mriki gemruduk mboten karu-karuan nggih. Mau jere muni gak wong akeh, dadak gak entek-entek. Iki opo-opoan iki Pak Adnan ya. Para hadirin, tapi kula tingali Pak Ahmadi senajan nangis saking senenge kok, mboten krana susah ditekan wong sakmene iki nggih. Mbok bilih anggen kula sak rombongan wonten kirangi, kirang nopo kirang jumlahe. Lamun tentu kula nyuwun agungipun pangapunten Pak Ahmadi sekeluarga. Kaping 3 kula dipasrahi dening Pak Adnan kalian Ibu Khalifah, tulung panjenengan pasrahaken yoga kula niki. Para hadirin, kok umpama gak tak pasrahno ya Pak Ahmadi wis nerima. Tapi minangka wujud saking pemenuhan permintaan saking tiang sepahipun Niam nggih. Atas nama tiang sepah kekalipun Pak Ahmadi sekeluarga, kula masrahaken putra kula Niam Karim mulai detik ini, mulai saat ini
pun kula pasrahaken wis gak tutup gak atik tedeng aling-aling. Ni'am niku nggih ngoten niku tiyange ireng. Lho kok guyu? Tapi irenge Ni'am niku wis gak terima manis. Jadi ya men aja anggap ireng terus elek. Oh ngakeh jilbab-jilbab ireng ya manis-manis ngeten nggih. Para hadirin ingkang kawula, Pak Ahmadi Ni'am niki lek urusan melarat babagan nyambut gawe ten donya insyaallah sampun warak cara kasar. Jadi sampean mboten usah kuwatir engko Ni'am gak iso megawe, mbok gak trimo megawe. Dikongkon nggih anak ya sregep. Mulai nopo? Mulai semerap wong kawit cilik derek kula niki. Setelah itu lulus SMA terus melalang buana ten negeri seberang ten Malaysia. Ten mriko niku dibanting tulang. Wis pokoke rempek pokoke. Makane kula wani matur, lek urusan penggawean pun usah kuwatir. Tapi lek urusan liyane termasuk carane didik bojo, luwe-luwe didik mawaddatur rahmah ingkang insyaallah mawaddatur rahmah niku nggih salah satu bagian tenaga edukatif saking Taman Pendidikan Ustadz Badrut Tamam. Elek-elek Ni'am yo santri, kongkon tahlilan mimpin ngono yo ngewes, Pak. Kongkon ngedusi mayit. Iso. Gak terima ngedusi mayit, ngedusi bojone lho, kepinteran. Karena menika Pak Ahmadi pun mboten usah kuwatir panjenengan. Terakhir sampun tentu rawuh panjenengan sedaya sak lintune nyaksekaken kula manfaataken sak sae-saene. Kula suwun ziyadatu doa saking panjenengan sedaya, tambahi doa kanggene anak kula kekalih. Ni'am niki rada aneh. Dek iku wis gedhe umure 30 punjul. Gak tak sebutno punjule. Gak wis tuwa Pak lho. Gak terima tuwa pun cukup. Pun cukup. Tapi justru krono iku mawadah sing seneng. Wah iki kentel iki. Gak kira suwe ngene aturane. Kelaten menika kula nyuwun tambahipun doa saking panjenengan sedaya, mugi-mugi pertama akdu nikah ingkang kala wau injing sampun dipun laksanakaken. Panjenengan rada kemanya, ini kawe njaluk napa pondok. Nggih. Kate kudu kula sing nikahno. Mabengi acara syukuran kudu kula, saiki lho kudu kula. Bapake niku ya rada nangisan ngoten niku kalemu. Mboten jenengan mboten purun larene ngoten. Jadi kula nuruti mawon, padahal nggih. Padahal nggih ya wis cukup lah wis mari dinikahno cara santri, dinikahno gurune wis cukup ngoten. Tapi mboten piyambake nyuwunane ngoten. Niki mawon nyeplit-nyeplitaken wekdal. Mangke niki kula nyuwun ngapunten nggih, Pak Ahmadi khususipun rombongan kula kersane ten mriki bagian ngentekaken piring. Kula nyuwun pamit keranten kula nembe mawon dihubungi kali sing kanca-kanca fatayat ngaji. Nggih sakniki pun dinteni. Tapi wis janjine ngono lek awakmu njaluk ngaji aku kudu sampeyan izini sik nyerano kemanten anakku ngono. Lan menika monggo kita dongaaken mugi-mugi sak lintunipun akdu nikah dipun ridani dening Gusti Allah. Mugi-mugi anak kita kekalih niki segera diparingi keturunan ingkang solih solihah, dzurriatan thayyibah, amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun kula nyuwun agungipun pangapunten sekaligus kula nyuwun pamit Pak Ahmadi dan seluruh yang hadir. Mohon maaf mboten saged nderekaken acara menika kanthi paripurna. Sekecakaken. Iki sudah mewakili niki nggih. Njaluk hiburan apa wae cukup. Nek gak dihibur sampean jabuti jenggote sak kumise.
Mekaten ingkang saged kula aturaken, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bapak Kiai Haji Ma'ruf Munir. Sugeng tindak sudah ditunggu ibu-ibu fatayat muslimat kayaknya.